bil Mustafa balli maqasidana ya wasi'al karami abada ala habibika khairil khalqi kullihim turja syafa'atuhu ahwali muhtahimi ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya Allah ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa la hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Sayyid Hafid wa nakhusu khususan al-rahi Abu Ahmad Sayyid Ahlan wa Abu Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa min khalifati Zahra wa ilahina al-kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbur Ridha Uktina Nur Mufidah wa ila jami' asadidina Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Tahir wali jami' walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini melanjutkan kajian tasawuf kita saking kitab Makarimul Akhlak yang kita rangkai dengan kita kombinasikan dengan kitab Qobas Nurul Mubin Syarah Ihya Ulumuddin. Pada bahasan yang lalu kita diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk menggadai sikap halim, sikap sabar, ngapuroan, sikap gampang legowo, yang didukung dengan kecerdasan yang nyata. Karena halim itu maknanya luas, selain makna yang umum adalah sikap satria, sikap penyabar, sikap loman. Juga halim juga bisa diartikan orang yang akalnya berfungsi sempurna atau orang yang cerdas. Hal ini ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mensifati Nabiullah Ismail alaihissalam. Beliau dalam bahasa Al-Quran ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalam mengharapkan diberi keturunan yang baik, keturunan yang gadai akhlak yang luhur, di mana beliau sendiri gadai sifat hanif. Nabiullah Ibrahim niku gadai hanif niku condong kepada kebenaran, yang kita semuanya diperintahkan oleh Allah untuk mengikutinya. Wattabi' millata Ibrahim hanifah. Ikutilah millahnya Nabi Ibrahim hanifan. Seorang nabi yang hanif, seorang nabi yang selalu condong kepada kebenaran. Yang ceritanya sudah sering kita dengar, proses
pencarian Tuhannya Nabiullah Ibrahim, sampai kemudian salah satunya apa yang beliau ungkapkan, beliau nyatakan dalam pencarian Tuhan itu, kemudian sunnahnya kita ikuti dalam bacaan doa iftitah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Niku ungkapan atau ucapan pernyataan Nabiullah Ibrahim setelah beliau menemukan ya, dari yang ketinggal bulan, ketinggal matahari, sampai akhirnya aku gak nyembah kepada barang yang sirna, karena bulan ical, ketinggal matahari, bahwa iki luwih gede, iki pangeranku. Begitu matahari tenggelam, Nabiullah Ibrahim mengatakan, saya tidak menyembah barang sing hilang, saya tidak menyembah yang sesuatu yang kurang, ono di awan tok iki. Ya, maka beliau menyatakan itu tadi. Dan ini beliau diberi kabar gembira oleh Allah. Fabasyarnahu bihulamin halim. Maka aku berikan kabar gembira kepada Nabiullah Ibrahim bihulamin, dengan hadirnya seorang anak laki halim, yang punya sikap halim niku. Niki memberitahukan bagaimana kedudukan Nabiullah Ismail alaihissalam. Ya, yang kemudian dari sejarah itu banyak yang kemudian kita ikuti sampai beberapa waktu ke depan. Insya Allah kita mengikuti milah beliau, mengikuti perilaku, cara pandang, pola pikir Nabiullah Ibrahim dan kehidupan Nabiullah Ismail dengan menjalankan perintahnya Rasulullah Muhammad SAW untuk mengadakan kurban Idul Adha, Idul Kurban, yang insya Allah sesuai request, sesuai permintaan dari beberapa jamaah, kita akan membahas masalah kurban insya Allah minggu depan, Jumat depan. Atau menawi panjenengan mangke wonten beberapa permasalahan yang berhubungan dengan kurban, bisa dipersiapkan. Atau begitu Jumat depan kita bahas umai terus jangan wonten langsung pun siap hal-hal yang mungkin kurang sreg atau mungkin kurang paham dan urusan ibadah kurban. Sampun kembali kepada bahasan kita tentang kemarin, kita dituntun oleh Rasulullah untuk nggadai sikap halim yang bisa mengontrol diri kita, mengontrol nafsu kita dari yang namanya amarah. Marah atau ghadab niki bisa kurang dalam diri seseorang. Ada yang seimbang, ada yang lebih. Marah yang diperbolehkan dalam Islam adalah kemarahan yang seimbang. Ya, kemarahan yang seimbang, tidak kurang dan tidak lebih. Kalau meminjam bahasanya Imam Syafi'i, barang siapa yang digarai, yang semestinya dia marah, dia tidak mau marah, kata Imam Syafi'i bahwa himar itu wong bodoh itu. Ya, mestinya marah tapi tidak marah. Sebaliknya, orang yang tidak mestinya marah, dia malah marah. Mestinya ngoten tok mboten kudu marah, tetapi dia punya gejolak hati yang berlebihan sehingga marah. Ya, kata Imam Syafi'i bahwa setan itu. Terus kalau kurang tidak baik, lebih juga tidak baik. Dalam Islam kita diperbolehkan untuk marah. Rasulullah pun marah, tetapi kemarahannya kita kembalikan. Marah sebab nopo? Apa yang menjadikan kita marah? Apakah marah berhubungan dengan diri kita sendiri, atau marah yang diperbolehkan dalam agama? Dalam hal ini seumpama kita membela atau memegang teguh syariat Islam, marah ketika agama Islam dihina, marah ketika Rasulullah dihina, ya, itu yang diperbolehkan, ya, yang dalam bahasa Al-Quran disebut dengan ketegasan. Dan Quran surat Al-Fatih ayat terakhir, ayat 29, Allah SWT menerangkan bagaimana kondisi umat Islam generasi awal zamanipun sahabat
Allah menyampaikan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Ya, sikapnya para sahabat atau orang-orang yang bersama Rasulullah. Pernah kita singgung bahasan walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang ma'ahu bersama Rasulullah ini bisa bersama dalam artian satu waktu, satu tempat, atau orang-orang yang selalu mengupayakan sosok Rasulullah dalam kehidupan masing-masing, walaupun beda waktu, beda tempat. Gampanganipun, selama kita yang hidup di akhir zaman ini selalu menyertakan Rasulullah dalam kehidupan kita masing-masing, kita menganggap bahwasannya beliau ini hidup di hati kita masing-masing. Hayyun fi qulubina. Beliau hidup dalam hati kita, dalam kehidupan kita masing-masing. Maka bisa dikatakan kita adalah orang-orang yang bersama Rasulullah. Termasuk bagian niku wau walladzina ma'ahu niku wau. Nggih. Keranten orang-orang yang hidup di akhir zaman atau orang-orang yang hidup tidak sezaman dengan Rasulullah. Kanjeng Nabi piyambak sampun paring pirsa kepada kita semuanya. Beliau pernah kangen, beliau pernah angen-angen. Ya. Beliau mengatakan dalam satu hadis wa syauqo li ahbabi. Dalam riwayat lain wa syauqo li ikhwani. Kangen aku ambek dulurku. Aku kangen dengan orang-orang yang mencintaiku. Lalu para sahabat mengatakan, alasna ikhwanuk ya Rasulullah, alasna ahbabuk, bukankah kami ini saudaramu, bukankah kami orang-orang yang mencintaimu? Maka Rasulullah mengatakan, la bal antum ashabi, sampean iki sahabatku. Terus Rasulullah kata, la sinten sing dengan maksud ikhwanuk ahbabuk niku sinten? Rasulullah menjawab, orang-orang yang hidup setelah kalian. Mereka beriman kepadaku seperti iman kalian. Mereka mencintaiku seperti cinta kalian kepadaku. Cuman bedane mereka tidak pernah bertemu denganku. Lah kalau kita merasa kita zamannya jauh dengan Rasulullah, kita tidak bertemu dengan Rasulullah, tetapi kita berusaha untuk mencintai Rasulullah seperti cintanya para sahabat kepadanya. Kita berusaha untuk mengimani beliau seperti imannya para sahabat kepada beliau. Maka secara tidak langsung kita ini yang dimaksud dengan hadis niku wau, tiyang ingkang dikangeni kali Kanjeng Nabi, orang-orang yang begitu diharapkan oleh Rasulullah. Karena niku monggo kita sami-sami bagaimana timbal balik kita, sikap Rasulullah terhadap kita umatnya, monggo kita juga memberikan yang terbaik dari apa yang kita kerjakan selama di dunia niki. Kita sami-sami usaha untuk menjadikan Rasulullah bangga melihat kita, Rasulullah memperhatikan kita, dan kita berikan yang terbaik untuk beliau Kanjeng Nabi Muhammad SAW, sehingga kita semuanya pantas dimasukkan ke golongan orang-orang yang bersama dengan Rasulullah. Iki walladzina ma'ahu, orang-orang yang bersama Rasulullah itu seperti apa kata Allah? Asyidda'u 'alal kufar. Mereka tegas terhadap orang-orang kafir. Mereka tegas terhadap orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Tetapi sebaliknya, ruhama'u bainahum, mereka saling welas asih, saling kasih sayang terhadap sesama mereka. Sama umat Islam, mboten ngurus genderoe nopo, mboten ngurus jakete kelir nopo, mboten ngurus muride sinten. Pokok niku Islam, tasik syahadat itu adalah saudara kita yang kita diwajibkan untuk ruhama, saling asih, saling sayang kepada mereka. Pokok bahasanya ten kata-kata asyidda niku tegas. Dia bisa mengontrol kemarahannya, seimbang. Ya, ini kemarahan yang diperbolehkan dalam Islam. Lajeng kalau ini kita bahas setelah penyebab-penyebab kemudian kita tidak diperbolehkan untuk ya tadi kurang dalam marah ataupun bahkan lebih. Yang kedua hal tersebut harus diobati. Bahasan kita kemarin tentang bagaimana kita mengobati marah yang berlebih atau marah yang kurang. Ya, dalam bahasan ini marah yang berlebih, kalau ini nomor satu ngobati dengan cara ilmu dan amal. Ngobati dengan cara ilmu, dengan pengetahuan. Yang nomor satu adalah
dengan kita merenung, kita berpikir terhadap dalil-dalil, terhadap ayat Quran maupun hadisnya Rasulullah, akan fadilah orang yang mampu menahan marah, fadilah orang yang memaafkan, fadilahnya sikap hilm, ngapuroan niku wau. Sambil bagaimana napa kita sedaya, yang kedua cara mengobatinya adalah ayyukhawifa nafsahu biiqabillah, menakut-nakuti diri sendiri dengan siksaan Allah. Ketika kita sedang marah, kontrol emosi kita napa ngapunten mboten saged ngontrol emosi sehingga harus marah yang berlebihan niku wau. Coba kita renungkan akan balasan saking Gusti Allah. Sambil mengatakan qudratullahi alayya a'dhamu min qudrati ala hadzal insan. Kekuasaan Allah terhadap saya lebih besar, jauh lebih besar daripada kekuasaan saya terhadap orang yang saya marahi. Contoh gampang, seumpami kula nyeneni Ayub. Nggih. Ayub kula wis suwene kula sentai, kula cewir, kula cetol, kula kepuki, kula semua barang ya. Hanya sebatas itu. Hanya sebatas itu. Katakan sampai nopo pun cara wis kula jungkrakno, wis sembarang ya. Hanya sebatas itu. Apa yang bisa diberikan oleh Allah jauh lebih besar. Nggih. Cara kula paling saged jungkrakno nggih namung sekedar mane Ayub teng mriki kula jungkrakno paling nyosop nggih mek jarake nyosop mek saking mriki sak moten tok. Cara Ayub teng lantai kali kula jungkrakno nggih tibone sak moten tok. Tapi Gusti Allah ketika marah kepada kita, Allah bisa tidak hanya jungkrakno, ngangkat dhisik terus dibalekno saged. Diunggahno sampai langit pinten didukno malih saged. Kemarahan Allah kuasanya lebih besar. Cara kita niki pas pegel kono niku contoh niku wau, pegel ten Ayub terus nggih napakaken lah. Saya menyakiti Ayub, kula gopuki, kula jejoki, kula Allah lebih mampu dari kita mengingat niku nggih. Kuasanya Allah terhadap hamba, terhadap orang yang dimurkainya lebih besar daripada kuasa saya terhadap orang yang saya marahi. Ketika kita mengingat itu, harapan kita adalah kemarahan kita mereda. Dalam bahasa dan kitab-kitab terdahulu diterangkan Allah menyampaikan yabna Adam, wahai keturunan Adam, menungso, uzkurni hina tahdab adkurka hina ahdab fala amhakuka fi man amhak. Yang artinya menungso, ilingo aku ketika engkau marah, maka aku akan mengingatmu ketika aku marah. Ya, bagaimana kita berusaha mengingat Allah dengan mengingat siksanya, mengingat kuasa Allah terhadap kita. Harapan kita ketika Allah marah mengingat kita sehingga kita tidak mendapatkan dampak buruk dari kemarahan Gusti Allah. Mereda kemarahan kita, kemudian kita memaafkan seperti bahasan obat yang nomor 1 kemarin ya, dengan harapan kita juga mendapatkan maaf saking Gusti Allah. Kita ngempet kata boten kula terus-terusaken emosi saya dengan harapan Allah pun akan memaafkan saya ketika saya melakukan kesalahan. Allah akan memaafkan saya, akan memberikan Rahman Rahimnya kepada saya atas segala kekurangan keteledoran saya. Niki dosis atau obat yang nomor 2. Nomor 1 kita ingatkan kembali napa niku dengan merenungkan dalil-dalil, merenungkan ayat maupun hadis tentang fadilah, keutamaan saking ngapura, saking sabar, saking napa niku menahan marah, katmul ghaid, menundukkan pandangan ketika sedang marah. Lalu yang kedua, kita takut-takuti diri kita dengan siksanya Allah, dengan balasannya Allah ketika Allah marah kepada kita. Lalu yang ketiga,
Obatnya adalah ayyuhadzira nafsahu akibatal adawah wal intiqam. Memberi kewaspadaan terhadap diri ya, akan akibat buruk dari permusuhan wal intiqam dan balas dendam. Kulo marah ten Ayub contohnya nih wow, yang mestinya mungkin kulo cewir tok saged, tapi mboten. Ayub kulo cewir sampai ya apa sumane yo. Nggih wis nyewire mboten ngeten, kulo unting-untingaken seumpami. Mantun niku mulai saking mriki bali teng pondok, kulo weret ngoten disosok-sosokno nemen nggih. Padahal nggih carane Ayub nggih kulo keliru Gus nggen cewir mboten napa, cuma cewir kulo nemen. Sampai weret nggih. Lah ini khawatir kemudian Ayub tidak terima. Nggih. Nggih jenengan sakniki sik padha-padha duwe padha-padha kuwate engko ngenteni rada tuwek titik tak jongkrakno tok mboten satu cewek wis tiba ya. Permusuhan. Khawatir dengan balasan dari permusuhan maupun balas dendam niku wau. Ketika kita ndak bisa ngontrol emosi kemarahan kita. Wa huwa la yakhlu anil masaib. Dan ini ndak akan lepas ya. Ndak akan lepas. Apa yang pernah kita lakukan kepada orang lain pasti akan terbalaskan. Tidak harus lewat orang lain tersebut, bisa jadi lewat selainnya. Kita pernah melakukan keburukan, kita pernah nopo kemawon pun, niku mesti kebales. Jangankan yang kelakuan dohir, lah wong kelakuan batin, nopo kelakuan batin? Kerentek loh Pak, kerentek. Normalnya nek sampai ngomong nih lo sakit kebales. Dan kitab-kitab tasawuf diterangkan uang iku gak bakal mati sadurunge ngelakoni opo sing tahu diilokno nang wong. Ucapan lho niki. Nggih. Gak bakal mati sadurunge nglampahi nopo sing tahu diilokno nang wong. Nggih. Seumpama napa mawon pun kita ngilokno tanggoe, ngilokno koncone, nggih mungkin guyon-guyonan terus nggih ngilokno akhirnya kawan kita ndak terima walaupun di hadapan kita nggih mek guyang-guyu digojloki ngoten tok nggih. Seumpami napa arek pancen njukuan. Maka ya kita ndak akan mati sebelum kita pernah njukuan walaupun sekali. Ya. Anake sapa sih iki cek ndablek men, kita ndak akan mati sebelum semerap anak kita ndablek dan dilokno wong pisan. Nggih, dicap konten niku. Niku lho sing sekedar ucapan. Ya, itu yang sekedar ucapan. Lebih-lebih perbuatan ya kalau cewiri Ayub sampai nyosok nih berarti ya saya tidak akan mati kecuali saya mendapatkan balasan walaupun mungkin balasannya bentuknya senes nyiwir loh nih. Bisa yang lain nih. Apalagi di tempat-tempat yang dijaga oleh Allah, tempat-tempat yang dimuliakan nih. Niki namung damel pelajaran mawon, damel pelajaran. Kalau nanti waktu haji niku ndamel khuf kula. Saya ingat saya pas saya pakai khuf niku napa? Kasut sing kulit biyen kula damel cemeng niku lho, pas asrep niku. Saya naik taksi dengan kawan saya Jakarta. Saking pundi ngoten saking hotel Gus Apa terus badhe wangsul ten hotel kula. Kali rencang niku. Di taksi ternyata supir taksinya ndak tahu arah. Jadi tiangin aku asli duduk wong kene aku. Lho sampean omahe ndi? Aku Jeddah. Lho sampean dalam rangka opo rene? Ya aku saking pengin nang Mekah, pengin nang Masjidil Haram dilut wis pokok ibadah dilut mari ngono mulih. Aku gak rutalan asline. Ya. Kan kita biasa kalau di sana terus wonten mobil dicegat, mandek kan biasa. Mantun iku nggih nyun arah ngono. Iki nang ndi iki? Nggih, alhamdulillah waktu niku tasih imut pun celak daerah hotel. Iki sampean kanan, iki sampean ngiri, sampean kanan. Lah waktu terakhir kajenge mandek kula sanjang sampean lurus njuko lajur kanan kok lurus ya njuko lajur kanan lurus tiange mboten mendet kanan mendet kiri akhirnya untuk lurus ndak bisa karena harus belok kiri kan ngoten cara jalanan yang wonten napa beberapa lajur ngoten cara napa wis kadung mundhut ngiri lek lurus kan diilokno tiyang kathah. Niku kan kalau memang mau ngiri kan ngambilnya lalu jauh ngiri. Kalau pun nganjak, iki ngarepi perapatan. Sampean nganano, cek iso lurus sampean.
Tiange pancet. Wah akhirnya mboten saged gak iso ceneni wong lah aku wis ngomong ket mau lu njupuk kanan. Wah akhirnya terpaksa ngiri. Begitu ngiri matur wis di hotel iku ndek ngarep. Waduh lek iki leren puter balik waduh wis mandek kene wis. Nyabrang dhewe. Ngoten Tiange. Waduh. Kula pegel padahal niku. Nggih. Matur hari ku pegel. Kandhane sing salah dudu aku ket mau kon ngene wis. Kula pegel. Ya aku wis ngomong kula mboten ngilokno, nek ngilok mboten ngilokno, mek nyeneni, bahasane nyeneni. Aku wis ngomong kan mau dia ngene. Sing renyang kula wis aja wis gak usah emosi, Wis ayo wis balik wis karek nyabrang tok. Manjen kula saking pegele begitu mandap terus keluar ada orang lain yang mau naik nggih. Kosongan melok. Kula sampai refleks ngomong, "Ojo numpak iki wis gak anu jan." Saking pegele kula. Sing renyang kula, gak usah ngomong ngono ta lah. Saya wis jarno wis bayar naik ngalih. Nyabrang terus celak hotel niku wonten kirangan nggih di jalan raya niku wonten pecahan lampu pecahan neon napa-napa ngoten nggih renyang kula sandalan ngapunten renyang kula mboten sandalan kula ndamel khuf waktu niku kula sanjang yan hati-hati ana kanca ngidek geteen sikil pun kula hindari begitu masuk hotel ten lift ningali ngandhap ngeten iki terus lho kon abang-abang iki opo? Kula Dik. Lho getih. Yan kon mau ngidek beling ah, gak krasa tak kon ngidek beling. Ya. Lenggah kali kula tiang kali ten hotel. Napa ten lift. Lenggah ditingali sikile. Dhisik gak ngidek blas aku sing renyang kula. Lho, gak ngidek tapi ono getih. Kula buka hub kula. Mosok aku sing ngidek rek, aku sing mau ngomong hati-hati ngono kula padahal. Kula buka ten lebet dadakno wonten beling mancep sikil kula. Lho, kok iso mancep di jero iki apa ceritane iki? Malah sing kenging kula. Saya renyang kula, ya iku makane hati-hati di Mekah iku. Ojo gampang ngamuk di kene iku. Sembarang langsung kebales di kene iki. Nggih. Dan itu saya rasakan waktu itu cara dikatakan bukti 2 kali, Pak. Nggih. Ngapunten niki bahasane namung damel pelajaran untuk kita mawon. Nggih, mboten kudu terus panjenengan niku lak ten Mekah, niki ten Malang, nggih, sampun ngoten. Nggih, mangke pelajaran kan napa kembali kepada diri kita masing-masing, ya. Itu kejadian karena saya tidak bisa ngontrol emosi yang satu itu. Yang kedua ketika wukuf ten Arafah. Kalan rencang-rencang waktu niku dipasrai tas kula. Dipasrai tas terus dipasrai betakaken makman damel rencang-rencang satu grup nggih. Mantene kalau rencang-rencang dijak ayo nang masjid ana iki. Mari wukuf napa? Masjid napa sing ten Arafah niku. Masjid supaya kula namine masjid e. Dangu mboten haji supaya. Pas mriku puwadeg saking kathah tiyang. Nggih. Saking kathah tiyang terus tas niku kula cepengi ngeten. Saking kathah terus dipepet ngoten. Kula wis ambekan sampai sesek. Saya refleks. Ojo surung-surung, penyet mati aku iki. Cuma kula kali bengok. Langsung jajar kula. Ya Has, Le, wonten yang sepuh. Ya. Kon Dik, haram kon tanah Mekah kon iki. Ojo ngomong sing elek, ojo ngomong sing kasar, ojo ngomong sing banter. Nggih. Biasa ae, ngoten. Wis Bu, sabar didik yo. Oke. Cuma mantun ngoten niku, nyun sewu. Mantun pun longgah sekeco terus mantun niku sik gantian wudu. Pas wudu nyun sewu. Tase wae ucal. Mboten wonten, Pun. Terus saya mangan, Gus, endi mangan iki? Lho, tase mau tak dikek nang ndi? Lho, lali mau kari nggone wudu. Balik kalau teng wudu. Muter-muter mboten panggih. Aduh, ya opo sampean ki tanggung jawab nggo panganan arek. Ya opo iki? Ya sembore tuku ae wis. Niku ical. Dereng mantun niku tas niku ical, tas kula nggih ical. Tas gantos kan mantun ihram, mantun mangkin tahallul terus kan gantos. Gantos mboten wonten, Bu. Mboten wonten sedaya. Tas kula napa barang-barang wis ilang wis ya wis mari. Saya rencang kula sing akrab dari Jakarta niku. Ya awakmu mau iku mau gak iso ngumpet. Nggih. Padahal nggih kondisine ngoten niku. Kondisi ngoten. Niku pelajaran ya. Artinya mungkin kalau di luar Mekah, di luar Madinah kita tetap wonten balasan walaupun mungkin tidak langsung tapi tetap wonten balasan niki wau. Lah kita untuk ngobati ketika kemarahan kita tidak bisa terkontrol itu tadi hendaknya kita memberikan kewaspadaan kepada kita akan beratnya permusuhan dan
Niku balas dendam maupun musibah yang akan datang karena kita ndak bisa mengontrol kemarahan kita. Sambung. Nomor sekawan, obat yang nomor 4 yaitu ayyatafakkara fi qubhi suratihi indal ghadab bitadakkuri surati ghairihi. Dengan merenungkan, membayangkan akan buruknya tampak seseorang ketika marah. Napa niku wajahe, napa niku nggih fisike, nggih. Bayangno wong lek napa emosi, wong lek ngamuk iku elek wong ngamuk niku. Nggih, mboten tambah ganteng, mboten tambah ngamuk. Napa tambah elek. Membayangkan bagaimana gambaran orang yang sedang marah. Nggih. Eleke gambaran tiyang sing sedang marah dengan mengingat gambaran orang lain. Ya. Bisa juga wa musyabahatul ghadban lil kalbi ad-dari wasabuil adi. Yang artinya secara bebas bayangaken ketika seorang marah gambarannya serupa dengan anjing galak ketika marah. Dan memang ngapunten bahasane Habib Umar kok kasar ngene kok gawe wonten istilah asu-asu barang. Nggih, ngapunten. Ten kitab Hayatul Hayawan. Nggih. Niku wonten keterangan tentang hewan-hewan yang ada di dunia niki. Selain menerangkan tentang jenis-jenis, juga menerangkan tentang kelebihan dan kekurangan. Salah satunya membahas tentang asu mriku. Nggih. Asu nggih wonten kelebihane, Pak. Dan kitab Kasyifatus Saja, Sarah Safinatun Najah, niku wonten keterangan asu itu ya duwe sisi positif. Kalau kalian bisa mengambil satu saja sisi positifnya asu, maka kalian akan diangkat derajatnya sama Allah. Paling boten ten kitab Kasyifatus Saja wonten sedasa lek boten salah. Ya, ada 10 sifat baik anjing yang kita manusia itu perlu niru. Nggih. Salah satunya asu niku nriman. Asu nriman. Gampangane wonten tiyang mangan dicedheki asu, mek melet-melet tok saged. Mboten diparingi nggih mendel. Lek kucing. Nggih. Mboten diparingi, dilirik tok deloken. Ngaliyo dilut tak cukup wae aku. Nggih, kucing ngoten. Asu mboten. Sabar, nerima. Itu sisi baiknya. Tapi juga ada sisi buruknya. Sisi buruknya nopo? Emosi, kontrol emosi, ngamukan. Kalau imut tentara misingan wonten namine Habib Hasan Al-Bahr ya, Habib Hasan Al-Bahr. Seorang wali yang ya kasyaf. Waktu pertama dugi kula ngejak rencang, ngejak ustad, ngejak penduduk sing tepang. Aku terno sowan nang Habib Hasan Al-Bahr. Mboten wonten sing matur. Wah, kawane budal dhewe. Dia main di daerah ngene munggah. Waktu niku yang dikenal menunjukkan napa? Kasyaf niku weruh sadurunging winarah atau mengetahui sesuatu yang tidak diketahui secara umum kali tiyang. Nggih. Paling boten wedal kula mondok niku wonten tiyang 3. Habib Abdullah bin Syihab, Habib Hasan Al-Bahr, kali Habib Abdul Maula bin Thohir. Nggih. Habib Abdullah bin Syihab kita lek sowan nggih pancen mboten mantun, piyambakan mboten mantun. Biasanya ngejak rencang. Cuma beliau cara ngobati ngoten alus. Nggih, bahasane mantun sowan, terus ngobrol-ngobrol tentang ngerti napa-napa. Bahasanya beliau sindiran. Nggih, sindiran wonten tiange, mboten wonten tiang kan ngrasani malah. Wonten tiange. Terus kita sowan orang banyak ngoten biasane ono arek pondok iku ono, masyaallah, sregep areke, cerdas areke. Cuma kadang-kadang sik wani orang wong tuane. Biasanya ngoten tamu-tamu terus kita ngoten ning krasa siji terus dingkluk awake dhewe. Oh iki aku iki berarti. Terus ono arek liya ngene, ono arek ngene. Terus dijelasaken kelebihane ngene, tapi kurangi ndek kene. Kurangi iki lho sing perlu diperbaiki. Cuma beliau ndak pernah melihat wajah, nggih. Nggih kadang cumane ngomongno Ayub sing ditinggali Mas Solis. Nggih. Ono anu ngeten. Cuma sing maksud Ayub. Lah terus cuma sing arek wah aku iki. Mesti ngoten. Kita opsingan lek pengin ngobati ati ngoten carane. Ayo sowan nang Habib Abdullah. Ngantos terakhir pada wangsul kula kali Ustaz Abdul Qadir nuli yakin.
Ya badhe wangsul ae sowan. Mek wong luruan tos, gak apa-apa ta Gus. Gak apa-apa wis baba seneni babas menisan kate mule mari iki menisan kita tahu kekurangan kita di mana. Ya. Niku sing tinggal model ngoten. Alus, beliau bahasanya alus. Kalau Habib Abdul Maula bin Thohir itu sesuatu yang berhubungan dengan nafsu duniawi, nafsu maliyah. Ya, nafsu yang nopo kedunyan gampangane. Beliau senengane lek sowan mesti dijalui dhuwit. Mesti niku. Nggih. Wonten ning sinten jamaah Indonesia termasuk Gus Ali termasuk pas aku pengin sowan nang Habib sing rada antik. Oh wonten setunggal nih Habib Abdul Maula, tapi kan kudu siap. Lek jalui dhuwit kudu dikei. Nggih. Lek gak dikei, waduh bahaya nih. Karena memang pernah ada kasus ya. Salah beliau lek kita sowan sing tangleti pertama indak dolar. Tangleti dolar, Pak. Nggih. Indak dolar. Maaf ya Habib, mboten wonten Habib. Real Saudi. Nggih. Wujud Habib, ini kekno. Mboten mesti. Mboten nonton Real Saudi, Real Yaman. Nggih sing waktu kan pakai Real Yaman. Wujud Habib, hat indak. Bahasane hat indak, berikan yang ada padamu. Mboten aku kek ono sakmene mboten. Sing kon gawa saiki kekno aku. Ngoten modele. Kados kula pun sanjang jamaah tamu. Dengan ndak siap, monggo kula teraken. Lek mboten siap, nggih sampun mboten usah mawon. Napa Gus? Tiange nyuwun artoan. Nggih. Niku ngelatih sebenarnya. Nggih. Lek mboten siap ngeten pun. Ningan siap ngetokno dhuwit piro wis? Cumane 3.000 real. 1.000 real Yaman niku 50.000. Nggih, real Yaman lebih rendah dari real Saudi. Lek ingan siape ngetokno dhuwit mek 3.000 real ngeten mawon. Sinten sing mboten tumut niki? Kula mboten tumut Gus, kula senepan. Nggih pun dhuwite titikno jamaah sing iki. Cek nego muli. Sampeyan sing nggo dhuwit sing siap dikekno ae. Oh nggih pun, mboten Habib Mahdi, Habib sinten niku tumut waktu niku. Nggih. Dan apa yang diminta kalau minta hat intak kekno apa sing kon gawa, paringaken sedaya. Lek tiyang nyuwun aku njaluk 1.000, ngan paringi 1.000. Ono maneh 1.000 maneh, ngan paringaken malih. Niku luwih sip malih dengan carane model ngoten ya. Penting napa ngajari ngoten. Niku sing wonten lari pondok. Nggih. Tangleti indak dolar. Maaf ya Habib, mboten wonten Habib. Sedaya mboten. Real Saudi. Ndak ada Habib, real Yaman, ada real Yaman. Hat indak. Sing gak ada 200 real berarti royo. Lek 1.000 berarti 200 pinten? 100.000 nggih. Nggih, 100 real itu berarti 5.000 rupiah. Kada 200 niku lek ten mriko nggih cukup damel maem sekul endok cekap. Nggih. 200 paringaken. Ini 500 Bib. Ya kene wis. Lare niki jawab mboten gadah. Nggih. Begitu wangsul, cuma beliau ndak selalu nyuwun kok. Kadang-kadang mantun nyuwun ngoten kula nate sowan mriku. Nggak wonten arto ten sak wonten 100 nggih paringaken 100 real. 100 real Bib. Kabeh ngeki. Mantun maringi terus lek beliau seneng melihat kertas. Jaluk kertas. Ngeloret-oret. Iki kalau ketemu Habib Umar iki kekno. Nah, Bib telat Bib. Waktunya pulang izin. Iki jaluk kertas mana? Iki kekno sing jaga lawang. Nah, Bib. Aman lek kene niku aman pun. Ngoten niku. Lek seneng menireni omane. Izin lagi Bib. Iya wis, kekno nang sing sapa bagian izin. Iki kekno kertas iki. Ngomong tak kongkon dari mana? Arek piro iki? Ana 4 Bib. Diparingi arto gang 100-an. Iki gawe numpak meneh. Padahal mau kula maringaken mek 100 padahal dibalekno 500. Niku sak senenge ya Bib. Ya. Lah niki wonten cerita ngoten. Lari. Duit dolar mboten gadah. Begitu pulang lari terus sanjang rencangi sik dilut ojo mulih sik nang Malia, nang Sorvia. Sorvia niku penukaran uang. Lah apa nang Sorvia barang? Aku kate jual duit aku. Loh, jual duit apa? Aku duit dolar. $100. $100 nanti ketemunya sekitar antara 23 sampai 24 ribu real Yaman waktu itu. Nggih. Rencang wis lho. Lah kon mau ditakoki dolar duwe apa gak duwe saiki kate ijol. Ya. Ya opo duit karek $100 dijaluk aku mangan opo meneh aku ngene. Alasan mari ini. Mantun iki sing rencang. Angkat tangan sedaya. Wah gak melok-melok aku, gak melok-melok. Kon wis kadung corona Habib Abdul Maula gak melok-melok. Budalo dhewe. Budalo dhewe, ijolo dhewe. Hari wonten rencang saaken
nang kamar. Ayo mbak aku tak terno wis. Lah pas ten Malia wis. Icol, piro? $100 disiapaken. Lari ngerokok sak. Loh, di dhuwit urek. Wonten-wonten, Pak. Buka-bukai ten buku-buku, mata selempitno ndek kene. Gak ono, Dik. Kok boleh wonten-wonten. Kon gak ro dhuwitku. Lho, gak ro ta aku. Lah sing ngero dhuwit awakmu dhuwit $100 ya awakmu dhewe kok. Wonten-wonten. Pak atus ten pundi wonten-wonten. Begitu kembali rencana yang suwe nih ya itu hilang rencana pun paham saya balik orang ngapi Patul Maula jaluk ngapura kon mari ngoroi mari balik kan balik dewi sing liyan terno aku mau wis kok gak tau jawab melok kenek aku gak melok-melok aku awakmu sing salah kok tantri ngarep omah mlebet lari ini begitu masuk Habib Patul Maula terlebet sanjang anak Assalamualaikum Habib Pul Rono, namburi. Badhe mlebet dalem mboten pareng. Ibu, ngiri, nganan, ngiri, golek ana di kono. Saya ngoten, di luar. Jadi kita masuk ten gerbang, terus pintu rumah depan iku wonten sisi. Nggih ten areal rumah. Suruh ngiri, nganan, ngiri lagi niku kandang. Kandang wedhus. Di kandang daleme Habib Abdul Maula. Ngiri, nganan, ngiri maneh golek ana di kono. Nggih. Temriku Fen Habib, matos napa kowe? Igol ana ning ngisor kono golek ana. Padosi, Pak. Nggih ten kotoran-kotoran wedhus niku. Temriku kepanggih dhuwit $100. Loh, Bib, wonten dhuwit $100. Ya iku wekmu iku, gawon niku. Padahal mboten mriku blas lho sowan niku. Ten ruang tamu tok. Begitu balik lari ngerasa, ya Allah keliru aku. Takoki indak dolar tak jawab gak duwe. Nggih. Begitu balik, Bib, maaf Bib, Nanda aku malas. Sampai badhe mlebet mboten pareng kalih awakmu. Aku malas ndelok awakmu. Ojo rene seminggu. Dihukum mboten mriku seminggu. Niku langsung ngelu, Pak. Seminggu niku mikir niku. Waduh ya apa aku dosan anu ngeten seminggu ndang-ndang mriku malih nyuwun ngapura. Masyaallah Habib Abdul Maula. Niku sing antik nomor kali. Sing nomor 3 sing Habib Hasan nih. Ya, yang saya pertama datang rencananya kula jaen Habib Hasan. Kawani aku nih. Iki lek dibanding sing liyane iki sing menyeramkan. Soalnya beliau ini lek wonten tiyang sowan niku ditimbali dengan nama-nama hewan. Nggih. Tiyang umum kecuali kok Habib Umar, Habib Salim, Habib Abdul Syatiri. Sang tebe pun beliau turun pun disambut. Assalamualaikum Habib. Napa to lek teng griya. Tapi lek lintune mboten. Lintune Habib sepuh mboten. Sowan sing nggih sembarang nggih wis kethek nggih asu ya macam-macam. Contoh lari Indonesia sing wonten kegerombolan lari Indonesia badhe sowan. Dalem niku ten lereng bukit ngoten. Dados wonten gerbang seng terus kita naik tangga wonten gerbang wonten pintu seng malih. Manten niku mlebet mriku areal keluarganya Habib Hasan. Ya, nggih ten lereng bukit niku. Begitu badhe sowan. Assalamualaikum saking nggih pancen kudu bengok saking ngandhap. Assalamualaikum Habib Hasan, mau sowan Habib. Mboten wonten swara sing arek Indonesia. Bukan lawangi. Wah niki bodek-bodek niki wis katakan. Buka lawangi nyurung kalem-kalem. Sret, kan swara. Munggah. Satu langkah, dua langkah, ya. Tentangga niku. Waalaikumsalam Habib, mau sowan. Indonesia mau sowan, Habib. Aku terus. Mendekati pintu kedua baru ada suara dari dalam. Nggih. Ya kalep, ististi. Masuk, jaluk apa? Kira-kiranya takut jaluk apa? Bagaimana doa Habib? Minta doa Habib. Ada yang mau pulang, ada yang mau ujian, ada yang mau gini. Minta doa, ini minta doa. Wonten suara. Moro-moro wonten jawaban. Baro, kholas, baro. Wis, ngaleo. Ngalih, Pak. Kon ngalih. Duduk. Mandang. Begitu keluar, wonten rombongan santri dari wilayah negara lain. Wonten saya sebut negara pundi. Oh, wonten. Tangan, ono Habib Hasan, ono, Indonesia ini moko. Ono, ketemu, ndak, wis papai, ono, ya apa, langsung aja wis mlebu ae wis langsung, terus ngomong lari, melebet Pak lari nih rombongan negara lain nih, begitu masuk pintu pertama, naik berapa langkah, ada suara dari atas, ya Himar, baro, weh Himar, ngalih Pak, kok mulih, larinya kan ngentosi jemputan, ngentosi mikrolet. Ya. Sing lari negara lintun niku. Wah, aku ngene sampe krungu kon, krungu. Lari guyu-guyu, krungu. Ya.
Mau arek nggonmu ya dikono. Iya. Ya apa cari Nabi Hasan? Ya kalep istusti. Mari ngono gak suwe, kholas baro. Sajengi lari negara liya niku pancen arek Indonesia koyo asu pancen. Indonesia koyo asu kan penyebutannya ya kalep istusti. Jawane lari Indonesia nggih pinter-pinteran. Gak apa-apa Mas yo koyo asu. Mereka menganggap oleh awawan himar sik lumayan timbang asu. Jawane cari lari Indonesia sik lumayan asu entuk donga timbangi kon himar gak entuk apa-apa kon. Mek diusir tok, dipikir-pikir, iya ya. Wis mulai. Iki kok waktu niku kula mireng cerios niku kula mikir. Terus ten kitab niku ternyata anjing itu menunjukkan kontrol emosi. Nggih. Napa kok kebebasan walaupun tidak digeneralkan, mboten di napa menyeluruh tiang Indonesia kuwabeh mboten. Cuma waktu niku kasusé, kan lari-lari Indonesia sing dugi. Disebut kalian kebebasan asu. Nopo tiang Indonesia niku ngamukan, tidak bisa kontrol emosi. Apunten nggih, kula barang termasuk tiang Indonesia. Kalau dibanding dengan negara-negara nyun sewu, negara Timur Tengah, sayange kuasa nek kono iku konflik Syria, konflik Yaman, konflik nyun sewu. Lek sami-sami emosi lebih mudah orang sana daripada orang sini. Sekawan tahun ten Yaman, kula ningali lari gegeran niku sepisan Pak. Selama 4 tahun penduduk asli tarung niku mboten tarung asli gegeran sekali. Niku mawon mboten wonten teman-temane. Lek tukaran kali tangane ndek mburi. Kon sing keliru. Nek gara-gara senggolan sepeda niku lho. Aku wis ngene lho kon gak rating anu wilok-ilokan. Nggih. Tuan, kalau wis batin ayo pingin royo apa tarunge arek Yaman niku. Kalau pengen tinggali, kalian ayo cepetan gue, cik dalam pindelok, yo apa tarungnya arek Yaman. Kamu ngentosi, wonten lek 10 menit loan. Mantan iku moro-moro wonten tiyang sepuh liwat dijejeri sambil mengucapkan shollu ala Nabi Muhammad. Arek loro, Allahumma sholli wa sallim barik kali. Mesem guyu rangkulan buyar kan. Mek ngono tok kon tarunge yo. Kalau tarunge disolawati langsung nyut adem buyar. Adek kene wae gak kesuwen gak usah elo-elokan langsung ditongko Pak. Ngene dadak. Nggih. Gus apa cerios aku haji jarang di kono ono lek kadung tukaran iku. Ya ngono ono wong dodol mbek wong pembeli tukaran. Paling wajan dibanting tapi gak tahu tangan gak wani maju nang ngarep gak wani. Nggih. Karena hukum di Saudi lek sampai tarung fisik jungkrakno ngoten. Benik niki cepot setunggal. Penjara Pak 3 dino. Benik setunggal. Nggih, benik lho niki. Tapi lek wonten sampai wonten noda darah, wah tambah dangu malih niki. Saged bulanan noda darah niku. Nggih. Mbok jungkrakno terus ketatap dua ketin. Wah niku wis. Dadi mriko ngeten lek tarung. Omong-omong, ngeten tok. Pokok kena sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Buyar wona. Diselawati buyar mriko niku. Ternyata mboten Indonesia tok diselawati buyar. Niku masyaallah. Kalau langit kali umi, ya boleh di Yaman, ya temriki mi panas di luar, dingin di dalam. Malang, dingin di luar. Masya Allah, kontrol emosi. Ini loh, kita menggambarkan ketika sedang marah, mikir, koyo asu awak itu. Tapi dari sisi buruknya. Kalau kita mau ngambil, ngising sisi baiknya. Pun, niku obat sing nomor pinten mau, nomor sekawan. Wonten pinten sih obatnya? Wonten 6 Pak. Nggih niku riyen sekawan nyicil obate. Nggih. Ya mugi-mugi saged diamalaken, saged napa difahami, saged diamalaken. Ngoten riyen mawon. Ngoten. Menawi pertanyaan monggo. Allah. Kirang pinten menit saking dalam 1 menit. Monggo menawi wonten ingkang badhe tangletaken atau mungkin berhubungan dengan bab lain monggo. Gus. Nggih. Menurut saya niki radi nyelentang lho. Salat qobliyah Jumat niku sebagian ulama wonten sing enggak ada ngoten nggih. Sebagian ulama wonten sing ada ngoten nggih. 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 Wonten ingkang
nganu piyambak qobliyah sendiri, tahiyatul masjid sendiri. Ada yang bilang tidak ada itu masuk tahiyatul masjid. Jadi begitu orang masuk tahiyatul masjid itu sudah terhitung dia melakukan tahiyat dan qobliyah Jumat, walaupun niatnya namun tahiyatul masjid. Yang setelah selesai adzan pertama itu Mas. Nggih. Nggih. Dan memang ketika wonten Jumatan kita masuk masjid sekalipun khotib sudah naik mimbar, nggih. Niku sunnahnya kalau kita masuk masjid tetap sunnah tahiyatul masjid. Kecuali jenengan ngentosi napa? Ngentosi qomat ngapunten lek cara ten masjid jenengan niki ten luar teras. Nggih hitungane masjid luar masjid pundi. Maka ndak ada sunnah tahiyatul masjid ngentosi main kali ngadeg sama ini ngentosi selesai khutbah. Tapi kalau kita ada kesempatan masuk di masjid tetap sunnah tahiyatul masjid walaupun khotib sudah khutbah. Ini wonten zaman Kanjeng Nabi wonten. Kanjeng Nabi pas khutbah wonten tiyang mlebet. Kanjeng Nabi langsung sanjang di tengah-tengah khutbah sanjang. Kum fasoli. Ngadeg kok salat to sih. Diperintah salat. Ya. Jadi orangnya masuk mau langsung duduk. Pas tengah-tengah khutbah, Kanjeng Nabi dawuh, "Kum fasoli." Ngadeg kok salat to sih. Untuk tahiyat masjid. Tahiyat itu maknanya kan penghormatan, menghormati masjid, menghormati tempat. Itu sekalipun khotib sudah naik mimbar, tapi sholatnya hanya diambil rukunnya saja. Kadang-kadang dia mboten paham, pun dugine telat pas khutbah, tapi sholatnya normal. Artinya normal, rukunnya, sunnahnya semuanya dilakukan. Allahu Akbar, tasih iftitariyin, mantun Fatihah, tasih membaca surat, mantun niku ruku, tasbih ping 3, itidal, ngidungo itidal, sujud, tasbih ping 3. Sebenarnya mboten. Kalau kita sudah khotib sudah naik mimbar dan kita masih sholat sunnah niku dipendet rukune tok. Dipendet rukun artinya ngambil buat sholat yang seringan mungkin itu maksudnya ngambil rukunnya saja. Takbir, mantun takbir langsung Fatihah. Waladhdallin amin saambaan ruku pokok tumakninah masuk mboten mau subhana rabbiyal azim wa bihamdi langsung bangun iktidal tumakninah sujud, tumakninah bangun, tumakninah sujud lagi, tumakninah berdiri, Fatihah nggih ngoten. Dipendet sing wajib tok. Nah ngoten niku mboten berarti maksudnya seringan mungkin niku pengen cepet salate mboten. Tapi ngambil yang pokok saja. Mboten kadang-kadang dangu ngoten. Nah kalau pas khutbah ngoten niku terus wonten sing wong ki salate suwe kok diusuno. Karepe apik. Nggih, karepe apik. Cuma ngene ku cara ilmu niku mek separuh ngoten lho, mek separuh. Kok opo mlebu ku ya tahiyatul masjid. Nggih, tapi mboten ngoten carane sing cepet. Bukan mboten sing ringan, bahasa hadis seringan mungkin. Ngoten. Terus tetep sedangkan selain Jumatan niku bebas. Jenengan kados ngeten iki wonten pengaosan dengan mlebet badhe tahiyat riyin monggo, badhe langsung lenggah monggo. Ada pilihan. Kalau memang tidak bisa tahiyatul masjid diganti dengan zikir. Sing langsung lenggah digantos kalian subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Niku gantinya tahiyatul masjid. Begitu juga orang yang masuk terus lenggah, maka tidak sunnah lagi tahiyatul masjid. Satu-satunya sholat yang tidak bisa dengan cara duduk niku tahiyatul masjid. Kalau badhe lare pondok ngoten. Ayo sholat apa sing gak iso gawe lungguh. Kabeh sholat saged namel lungguh. Kecuali tahiyatul masjid. Karena begitu dia duduk tidak ada sunnah lagi. Wah mboten mungkin ta mungkin mawon. Kalau niku Jumatan tasik wonten sing ngoten. Wonten tiyang dugi karena mungkin di masjid jamaah yang dikenal, terus tiyangnya salam-salaman, mlebet nyalami jamaah lindu. Lah kebetulan ada satu jamaah yang lebih sepuh. Akhirnya salamane mboten kali ngadeg lungguh tiyangnya. Tek mantul lungguh pokok nemplek bokonge tek lungguh salaman terus tiyangnya ngadeg malih salat tahiyatul masjid lho. Kliru sampean gak sunah maneh. Lek pengin sunah metu dhisik. Medal malih saking areal masjid masuk lagi. Salat tahiyatul masjid kan napa? Sunnahnya ketika
masuk masjid. Jangan pingin semuanya ayo kula niki hobi tahiyatul masjid. Ya apa maksudnya yo nggih kula mlebu salat metu maneh, mlebu maneh salat maneh. Nggih ini berarti hobi, berarti tahiyatul masjid. Ngoten. Jadi gugurnya karena duduk niku. Nggih, Allahu a'lam bishawab. Oke, insyaallah niku untuk pertemuan yang akan datang kita akan bahas tentang fikih kurban insyaallah. Fikih kurban untuk Jumat depan. Nggih dengan siapaken, perlu tak nyiapaken jenengan nggih siapaken pertanyaan napa ingkang tasih kirang paham napa tos pundi. Nggih mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu berikan taufik hidayah kepada kita semuanya. Segala amal saya para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita diberi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah. Tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadziniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.